Gusti Allah ku paling gedhe ngambek wong bunuh diri. Dosa sing paling gedhe sabatane syirik iku ukukul walidaini. Napa? Ukukul walidaini, menentang kedua orang tua. Setelah itu adalah membunuh orang lain atau membunuh dirinya sendiri. Tapi lek jare wong Wahabi, dosa sing paling gede sak badane syirik adalah bid'ah. Wis repot lek wis ngene. Akhirnya Imam Syafi'i ya termasuk pelaku dosa besar karena yang membagi bid'ah menjadi dua. Wajaro as-Syafi'i, lan Imam Syafi'i nentang Kanjeng Nabi. Wong sing dawuh kullu bid'atin dolalah iku Kanjeng Nabi. Syafi'i tidak mengatakan kullu bid'ah, tapi bid'ah iku ana loro. Akhirnya ulama akhir zaman mengatakan ulama salaf sebagai pelaku bid'ah. Serempet musuh salafi. Maknane hadis saenake dhewe. Sing dawuh kullu bid'atin dolalah iku Kanjeng Nabi. Sing memaknai itu kita, apa? Sing memaknai itu kita. Apakah makna kita itu sudah sesuai dengan sing dikersakno Kanjeng Nabi? Belum tentu. Kejaba jene awak mulai keterangan teko Nabi dhewe. Nek maknane kullu bid'atin dolalah iku kabeh bid'ah, liyane gak. Pokoknya gak ono liyane, kabeh bid'ah. Akhirnya mereka juga membagi, ada bid'ah secara bahasa, ada bid'ah secara hakiki. Ono maneh sing bagi bid'ah amaliyah. Sejak kapan ada bid'ah amaliyah? Monggo kono kalimatnya kullun. Kata mereka kullun adalah semuanya, tanpa terkecuali. Padahal tidak semua kul itu maknane semua. Tidak semua kullun itu maknane semua. Aku gak hafal ayat, nggo Quran itu Gusti Allah tahu dawuh. Setiap kehidupan itu aku jadikan dari air. Kullu, kullun, ngono kul. Tapi setelah itu ayat berikutnya menyatakan wa khalaqal jannah. Dan aku ciptakan jin itu min naris samum, nek mboten salah ngoten. Aku ciptakan jin itu dari api yang nyala. Di satu sisi Allah mengatakan setiap kehidupan, setiap. Kalau setiap itu maknanya semua, maka tidak ada pengecualian. Termasuk jin. Ternyata jin dijadikan Gusti Allah dari api yang menyala. Ngeten iki telitine ulama niku telitine ulama. Dadi gak kabeh kulun ku maknane semuanya. Itu gale sampean kadang ngomong ngene wis, omah iki anggap entekmu. Iku mesti ana maksusoe. Kecuali kamare bojoku. Apa? Kecuali bojoku misale. Aja gak anggap bojomu. Wah. Nah kok maknane kabeh ku sak bojo-bojomu ya. Mesti ana taksis pengkhususan. Ya. Makanya ngaji kula ambek ulama-ulama sing alim temen ngono enak. Gak diantar kulo bid'atin dolalah kabeh. Padahal ana man sanna sunnatan hasanatan falahu ajru mithlu amsalihha. Padahal Sayyidina Umar radhiyallahu anhu nate dawuh hadza nikmatul bid'ah. Ini adalah senikmat-nikmatnya bid'ah. Lah mosok Sayyidina Umar iku kok lebokno ahlul bid'ah, wis rawat. Ngene iki dijak ngomong khilafiyah ya gak gelem medhi mboten. Ini bukan masalah khilafiyah. Lek ulama dulu mengatakan bid'ah itu masalah akidah, bukan masalah furu'iyah. Misalnya Mu'tazilah itu akidah yang bid'ah, Jabariyah, Qadariyah itu akidah yang bid'ah.
Zaman yo gak ero iku lho sing garai. Mu'tazilah iku apa yo gak ero, Jabariyah yo gak ero. Qadariyah yo gak ero. Ana sing Mujassimah yo gak ero. Ya sik kesusahe wong. Ya anjene bener anjene kiai ini sing mikir ngono awakmu gak usah. Sama nyeruweti. Nyambut gawe ngono lho. Misale wong diwajibno belajar ngono kabeh ngono gak kober nyambut gawe. Mangane ya takane zaman. Al-Albani iku nanti debat kali Said Al-Buti ya apa? Said Rabdan Al-Buti niku kalah. Apakah menurut sampean orang belajar seluruh madhab itu hukumnya wajib? Tidak. Kalah Said Rabdan niku. Nah lek wong wajib belajar seluruh madhab ya gak kober ya. Mau ngaji kitab Imam Syafi'i kober kadang gak. Saman kali kula lho ngaji sik pirang kitab. Dari kitabnya Imam Syafi'i. Nah sing ngaji-ngaji temen nggo pondok iku wae. Aku gak ro kitab Al-Mahalli yo gak ro yo gak tau ngaji Ihya Ulumuddin. Banyak ilmu yang saya tidak tahu. Saya punya beberapa ilmu yang saya tahu. Ngono saiki gak ero iku jare gak ono dalile. Dadi wong kudu iso bedakno kon gak ero ambek gak ono iku beda. Kon gak ero, tak gak ono. Iku beda. Nek gak ono dalile artine empat mazhab tidak menemukan dalilnya. Tapi lek gak ero iku urusane kon sing gak tau ngaji napa? Sing gak tau ngaji. Tidak ada dalilnya. Ya karena sampean. Saya tak kayak contoh ya, tak kayak contoh. Tenggene kalangan kita NU niku ana jenenge Thariqah Satariyah. Satoriyah. Thariqah Satoriyah ku lek zikir ku mangene tok. Hu. Ini yang tidak pernah belajar. Ngarani Satoriyah ku bid'ah dolalah. Rasulullah tidak pernah mengajarkan zikir itu hu. Ternyata ketika kula ngurung ana keterangane Gus Bahak, iku makna dhamiris sani napa? Makna dhamiris sani. Menyimpan makna la ilaha illallah. Wonge kuwatir muni la ilaha illallah kedawan kok nang pedhot ku tengah dalan. Tutuk la ilaha mati wis taqabbalallah. Akhirnya diwaca nggo dhamire tok mawon. Niki jenenge dhamiris sani. Sehingga menjadi hu iki dhamir. Sesuatu yang menyimpan makna la ilaha illallah. Nek gak tau ngaji ya karo aku royo sik tas. Ponakan kula niku Satoriyah. Misanan kula niku termasuk mursite Satoriyah. Niku lek dzikir ya hahu ngono mari subuh. Dadi pas dolen ten kene mak mriku. Mak niku kekel-kekel ngancen mak ya gak tau roh. Dadi mari subuh hu. Kula diceluk falak. Lan dugi ku lha apa hahu ngono. Gak ro lek meluk Thariqah Satoriyah. Mursite niku namine Gus Anwar. Gus Anwar niku kali kula misanan, Yai Munawar niku. Yai Munawar Nganjuk niku mursite. Niku misanan kula. Kula nggih baru tahu kalau hu itu min makna dhamiris sani. Aduh aku ngono. Semakin alim seseorang tuh penak. Nek sing ngene iki ketara nek awakmu sampe aku iki wis sadok.